balik garing gelundrung tok. Sebab asin dan pinggir jalan balik garing gelundrung tok sebabe lah kaya lemu kaya kaya gelundrung ya ora apa-apa lemuan ora ana Mbak Mina ya kurang. Oh iya iya ya iya arep suarane arep kaya super power wah super power pokoknya gede-gede kira digodok limang dina masa matengah. Ayo lagune Gubuk Asmara apa Pantai Lo Gending. Nggih. Azo. Iki kapuri jumeneng sinten niki? Iki kapuri jumeneng Mbak Puji. Oh, ya, Mbak Puji. Puji Windari. Puji Windari. Windari. Yuk disebut kaya ngapa to? Dados asik. Ya ngejambak kompak mau ngamben wengi mangkat. Ya iya rombongan laras niti Nugroho ke pokoknya. Pokoknya jen satu hati. Satu hati kompak apa baik bisa. Bisa kreatif temenan. Tuh kreatif kreatif apa wis ganti wis suwe jane nyong yo ngomongi jane benere kreatif iki tapi mike jadine yo maunine kreatif kuwi masalah kreatif. Oh yo ngefek kurang kaya kiye ya kreatif kurang kaya kiye. Oh iya ora apa-apa ya Mbak sinten? Mbak Puji Windari. Mbak Puji Windari asline pundi? Asline. Apa wis bojo apa urung asline? Asline Wonopasetran. Utange pira umae nang ndi matine kapan? Wis. Pernah-pernah temen. Pernah-pernah temen kaya. Oh, jan. Anu keprongkos keom. Brongkos kae. Brongkos kae. Ora blek. Aku ngepanake, Mbak. Sapa miki asmane? Mbak Puji. Mbak Puji karo. Ayo-ayo kok. Nggih, korengen tangane. Is. Di koreng kok ora gaul ya kaya kue ih cici banget korengen aja yuk tangane korengen kue itu jenengane apa hena hena gaul bulan Erika ya gue caranone tarto gue tarto tuh ini kakaknya tarti. Oh iya kelalen. Orang kelambine ya, nyanyi model sing kelambine telung kelambine. Serba bunga, serba bunga. Serba bunga, serba daun. Daun. Yo denang ndi ya, Blek? Oh iya, golet iki dhewek aku yang ngerekon goleti ya ora bisa ngerikakan pan. Hah? Aja masyarakat sing goleti ya ora oli. Ya masa nyong emangnya jeruk makan jeruk. Orang kok terus tekan jeruk kemudian. Ya orang kaya kan pacitannya anak jeruk, anak Fanta, anak Coca-Cola. Wah, anak Sprite. Coca-Cola, Blek. Anak Sprite. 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 Ya, lagune Pantai Lo Gending bae. Pantai Lo Gending. Ciblek dadi penari latar. Anturiman. Mah. Penari latar nang ana kok larang main glodong. Sandi kandang wedhus kana. Sandi kandang wedhus kok nambut tembelek cemendil wedhus. Asem. Seneng anak. Jare dadi kepengen penari latar. Ya penari latar ya nang kene bae sayang. Ya udah penari latar jenengane penari panggung. Oh iya. Penari latar ke medun, maring ana, maring latar. Ora menang karo kae. Angger ngomong karo kae sing genah. Oh apa iya? Iya lho, penari panggung. Nah, penari iya. Penari panggung ayah. Ya, kita ngarep penari panggung kecilikan kae kuwi ya darani bocah lah. Aja. Iya. Ketone kok nyualem. Lah ya anggernya karo rikakan. Aa. Aa mau nyanyi, Aa. Ya ora semare iya Lha iya enggane penari panggung semenanya darane bocah tekal lah. Lah ya men abrisik lah. Cekal. Ya ora cekal. Amplop bensin nang. Mangga bayarane wis kecekel nyung Bali kok. Tapi kan dari nyung ngeboti bayarane urung Pak mau mari nyung bae jane ya. Udah kok malam melekotro. Ya ora melekotro. Yo. Mangga. Pantai Lo Gending. Pantai Lo Gending sor. Urung. Laras Niti Nugroho. Dadah.
kembang digoyang. He a e, he a e, he a e. Oh. Sar. Iya. Arek Kang Turiman. Gebyar gebyor ombake banyu segara. Esok esok kapan asri. Ya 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 ya. Ye yeah, ye yeah, ye yeah. Pancen subur makmur ing tanah Jawi. Ye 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 kemari pak loci nawi rakyate adem ayem adem ayem warga masyarakat Donorojo pokoknya ora kaya warga kene guyub rukun kemarin kena adem ayem kompak segala-galanya pokoknya kena nge contoh kali kumbang mriki adem ayem piyayine guyub rukun guling ngolah tetane temenan keton subuh senajan ning gunung menang-menung tapi warga masyarakat iki luar biasa. Wah, jan perantauane ya sukses. Sukses. Iya jan pokoke. Biayane pada nyah-nyoh loman. Loman nggih. Daleme be sae-sae nggih. Nggih. Apik. Aman tentrem. Aman tentrem kahanane. Nggih kok. Silir-silir ing pantelo kendhing. Ye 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 Banyu segara esok esok kapan asri temenanan gawe seneng sapa sing lagi nyawa layan ayo nyawa awe lagi ya tanah Jawi makmur ning tanah Jawi mari pa ye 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 dinawi rakyate adem ayem aman tentrem aman tentrem silir silir andelokan subur makmur tanah Jawi kemaripan lati-lati adem ayem aman tentrem silir-silir ke atan telo
Ya. Lagune luar biasa niki. Luar biasa. Biasa di luar. Pokoknya lah jan pantelok gendeng. Pengendang cepong sing tua semangat. Wisata Kebumen. Siki gantian karo pengendang cepong sing nom delok mengko dijajal kaya apa. Oh, jenengan beto pengendang niku kali. Kali. Wah, jan ora kaya. Dadi termasuk sing nom ki anak didiku. Oh, nggih. Pejantun pundi niku Watogo? Produk lokal. Oh, produk okay. Lokal ya. Made in Maos. Made in Kelapa Gada. Kelapa Gada. Sampun garwo napa dere? Oh, durung tasih bujang. Tasih bujang. Ya niate kaya kuwe sih. Apa rek dua anak? Anak sih wis anu wis padha bojo kabeh gari gari Nini sing ngurung kok. Gari Nini. Nini. Sapa sih? Nini ku. Loh, Nini. Iya, Bang. Iya, Pak. Wong takon kudu dipet mantu jeblek lah. Ninine ya wong ring. Ora plastik. Ninine gendur, Pak, asline. Kayak pe jengkel. Iya, jengkel ta ora. Jengkolen. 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 Heeh. Blas. Keprimen Kang Kepriman. Dari ana pundutan Gubuk Asmoro. Gubuk Asmoro. Gubuk Asmoro kok ngerti artine? Artine kepriman? Gubuk kuwi genah umat cilik sinang Tegalan. Iya. Asmoro kuwi seneng. Iya. Dadi gubuk sing mengenang masa jadi, lalu. Masa lalu ya sih, ya tapi ya jane kok masa lalu. Biarlah berlalu. Oh, jadi bolehnya kayak anggar nyanyi dandut main kayak Batogok ya. Kayak suaranya apik banget. Oh iya. Suara siji wingi nang Indosiar. Wah, Indosiar. Adik kulanang, adik kulanang. Oh, oh Mas Ulino. Ulino, Pak. Mas Ulino. Sekap mau ya. Juga. Kayak mikir lagune Gubuk Asmoro. Gubuk Asmoro. Jan asline ya pacaran tapi jan anu bener-bener. Kekiasan-kiasan. Ya iya pacar tapi ya arep kiasannya dongane aja anak temenan ya. Iya. Ning ora masalah. Anu anak temenan apa Black? Ya kuwe anak temenan apa Kang Turiman? Ya, anak temenan. Ya dia. Mana temenan Mas Alam, mana kucing? Iya. Wong ditakoni ada jengkol. Jengkel sepisan potong pindho potong ke jengkel pipiran. Ngandel apa ora? Mboten kula mboten tau jengkel. Oh, ora bae. Yakin ora tau jengkelnya darani apa bae ora tau jengkel darani Allah. Asu darani apa ya menang. Pokoke manut lah. Sing penting aja dipotong. Mangga dipotong ya kebangetan wong nyong mbek manjat tepul. Ngoten nangis bareng. Nangis bareng. Adul nangis oleh tambahan satu sih. Temenan lho. Heeh. Nggih niki Gubuk Asmoro. Gubuk Asmoro. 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 Ya, siki gari sapa sing durung? Mbak Dewi. Dewi. Mbak Dewi, mangga Mbak Dewi. Anu Ninda, Ninda. Ninda wis kulak apa urung? Gubuk Asmoro. Urung, wis kulak. Nah kurung kulak yang kok kulak bareng nyobar kulak. Kulak gombong pasar pagi. Seunting piram bu siki. Seuntil ana sing 5000 setengah. Ya. Tinimbang buang binuang. Iya. Kae Gubuk Asmoro kae. Oh sing endi? Eh kae. Oh iya. Oh kiye ya. Pas asale ger Gubuk Asmoro patute matur nuwun. Nggih. Patute iki cowok ya. Cowok iya. Patute genanu lagune wong lanang. Lah iki lagune wong lanang iki. Rumah sama. Niki kui permintaan lagu dari Bapak napa Mandra dan keluarga Pak Wakal Sambel Kemangi. Sambel Kemangi. Bapak Mandra meremelek untuk ketua Pak Wakal. Meremelek kayak sindet sing lagi ngantuk kok. Meremelek alias pijit-pijit. Iya. Nggih. Mangga mungkin bar niki tapen apa sambel kemangi dhisik sambel kemangi dhisik ora apa-apa mau dipinangkani siji heeh sambel kemangi yo sambel kemangi sambel kemangi lalabane Kang Turiman is aja nyong lah karo Mugi karo Mugi karo Mugi sate ciblak oh iya enak karo Mas Mugi Mas ngene Mas Mugi ya or Gubuk Asmoro Mas Mugi or Gubuk Asmoro Mugi Gubuk Asmoro iya mangga yo Mbak Dewi yo Mbak oh sinten Mbak Ninda sambal kemangi. Sambal kemangi. Oh Gubuk Asmoro. Oh Asmoro. Oke monggo Mas Mugi. Sareng-sareng. Iya sareng-sareng. Iya disepot kaya ngopo dados. Mas Mugi kali penyanyi badhe duit. Duit. Habis diganti. Ganti karo bathukmu. Asem. Duit tuli sing go tuku. Oh iya. Ya, oh iya ya duit sing kene nang lambe ireng ya. Udu kate siwit. Oh duit. Duit.
Keduwet li kae sing padha anu pating ketapel nang wit kae. Keduwet lah. Keduwet. Duwet tuli sing kae diinum seger nang Banjarnegara. Kate dawet lah. Dawet tuli anu kae sing anu dienggo cokan. Oh kan. Katuli dawet. Asem. Kate gocokan pelorot ke dawet. Anunya ora nganggo ya ora ngerti. Ora ngerti. Ya isis ya blek. Lah nganggo. Ya men kon ngene. Ngapa-ngapane kaya sawangan boy. Ngingki apa masa ngi ya kaya sawangan mangga mbas mungkin apa ngi ngaturakan sugeng dalu mas toko kalian besar sugeng dalu mas ngaturakan sugeng dalu dumateng keluarga besar inji inji pamakal mas kalikumbang inji orang tadi kaya kakang adik ya inji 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 mohon maaf lahir batin. Oh yes. Aduh, aku gomen karo jenengan piyayi kakung tapi alus. Alus terus nane makhluk halus. Alus banget ganti aja pindah. Iya. Terus kaya piyayi ini menang. Menang menang. Menang. Cibaya. Lebih nang Purbalingga ya menang. Menang. Nang Gombong ya menang. Nang Kebumen ya menang. Ya nu pisu apa kepriwe? Tegese ana masalah menang iku. Iya, maksudnya menang kepriwe? Menang bae maksudnya. Menang bae, menang-menang karo sing kana. Iya, menang-menang karo sing kana, menang-menang karo kana. Oh, ora ya, Mas. Ketemu tapi janjine kaya kiye. Iki jantan lho. Apa iya? Jantan berkokok. Jeneng ana jantan berkokok, keprimen. Aku niru kena suarane iki bisa. Keprime. Keprime jajal. Nun para pamirsa, dalem menika pinanggihan kali laras Titin Nugroho. Ingkang dipun pangarsani iki dalang Guntur Yanto, dalem menika badhe ngawontenaken hiburan campur sari. Dadi ora kaya kowe klathak temenan. Ora sine dalang Guntur kuwi nirokna sapa sing ora bisa. Oh, nirokna dalang sapa bebe bisa. Jajal kaya almarhum Mbah Gino suduke keprime. Dijajali kabeh. Ya Mbah Gino. Nggih. Nuwun sewu dalu menika Kang Turiman kali Budi Black damar mancum cinupet duduk dalem yung ning alun-alun ana peperangan nduk jan kaya dupliat fotokopi kaya notok ya lha nek Pak Mantep jajal kepripun Pak Mantep Sudarsono anu ngene Dek Turiman la iki bareng-bareng karo Ci Black ing pengkok supaya nglipur warga masyarakat Kali Kumbang ngono kuwi lho. Oh. Tak mantep. Lek Mas Dalang Kukuh. Bayu melulang rene kok jalmo. Ya. Mani jajal. Hah? Dalang sapa? Dalang Dalang Ciming. Dalang Ciming dalang endi sih? Dalang sapa Mas Eko Suwaryo? Iya, Eko, Mas Eko Suwaryo. Pripun kabare Mas Guntur? Angger Mas Eko kan iki hambuka wiwaraning cerita. Ceritane ringgit purwo kan aja gue mbok. Iya. Ngomongnya beserok-serok kaya nyong aja kaya. Apa bener gue bos? Nek, kaya gue. Nek Pak Anom Suroto kok beri bos? Kang Duriman. Orang jan Taryon. Oh, iya aku gumun kok. Pinter nih rok nas apa baik. Iya. Iya. Kayak Kang Turiman. Usah. Kang Turiman nih rok nas apa banyak tayang kewan suara kewan tayang. Lah, aja cokelat yang promosi kena bung nyote ngapa ngapa ora. Jelang. Jelang ngar kucing. Kucing. Suarane. Wedus. Ah wedus. Wak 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 wak. Jadi ngundangi wak. Yang pedes bandot ya kayak gue. Apa iya? Angger cempe mon ini beda. Angger cempe. Men. Iku kowe men-men. Apa men? Men. Iku angger cempe. Iya. Oh, pirang bulan pisan. Hah? Apa ne lah. Oh, lang ngira kena kirik. Hah? Kirik. Ai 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 ai. Ki lo persis banget lu. Sing mau tau repas sing mikir persis. Yo gubuk asmara Mas. Lagi gubuk asmara yo langsung digawe. Dadi goyang. Heeh, dadi yo Mas. Sor. Lewat aku kelingan kukusane yen tak terleren ning cacak bapak
Nuwun. Matur nuwun. Mas Mogi. Niki malah tambah penari latar. Nggih. Penari latar. Nuwun sewu Mas, asma Mas sinten nggih? Mas Erdi. Erdi. Dari mana ya, Mas? Kalikumbang. Oh, ya, dari Kalikumbang. Jogete semangat. Aku wegah kelangan. Oh, lagune wegah kelangan ingkang kasebut. Nyuwun wegah kelangan. Wegah kelangan. Lah kelangan sinten? Kelangan mamih calon kalongan calon mamih ana sing wis kulak apa iki gaul Kang gaule ke rambute main kaya rikok malah brengsek tok yen jan ketone kaya nu keton dah jan iya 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 semangat iya iya ki jaman nu ki kaya kiye jaman nom no loh kiyopong lirik esik-esik krumu jengkel maning apa ten kula jengkel karo Kang Turiman jengkel maning kula jengkel Kang Turiman ora potong peraturan anggar jengkel nang panggung potong tekan gara-gara potong ya akhirnya enteng potong ya seket-seket lah nyung bali gak apa-apa ya berdoa ngono pak dipotongi pak bu Lam, gua bakal kokosan trok. Kokosan trok.
toko santo mangga mas apa sih itu? Wega kelangan sama Wega kelangan mas RD badannya pun putih pilih mbak monggo milih sing putih Ninda, Ninda oke olorone nggih olorone olorone ya olorone ayo bang oke mas RD ke mbak Lisa kali mbak mbak Ninda kuli milih mas RD ya tepat ya. Ya tepat. Ya milih sing esi orsinil orsinil. Iya, esi orsinil ya. Iya. Esi main. Esi main. Ada aku wis bodol. Ayo orsinil. Ih, jenengane orsinil. Orsinil. Apa orsinil. Indah orsinil. Ninda. Ninda. Ayo. Aja jenge lu jangan tak potong lu. Wah, melu-melu. Melu-melu dipotong lu. Angger melu-melu dipotong. Melu-melu dipotong. Aku kan mung nirokna jenengan saya. Lah kan melu-melu. Saya ayo mangga lagune wegah kelangan wegah kelangan wegah kelangan iki mbak seru nyemala nembe krungu gitu oh iya anggar lagu wegah kelangan kowe jan pas jan lagune nyong kowe anggar krungu ndeleng kaya ngapa wegah kelangan mik masuk doni tiri aja aja kowe jane kaya agini cipi jangan Buka ke. Lagu ni wegah kelangan. Anaknya siapa? Anaknya biung. Ya karuan anaknya biung, masa anaknya bit gedang. Jangkar. Boten kula lagi takon karo penyanyine panjenengan. Masih sekolah, Mbak? Masih. Kelas? Kelas 2 ki malah ora ming sekolah. Apa? Asi rongkola. Sekolah maksudnya SMP, SMA, SMA. SMK. Oh, SMK. Heeh. Jurusan apa? Purwokerto Cilacap. Banyumas. Ora ana bendile kae Watugung. Jare-jare kenet. Oh iya sih sekolah, Black. Nyong SMP. SMP. SMP sekolah menengah pertama? Ora. Apa? Sampun manak pisan. Jabang bocah. Anggerika ya SMP. Nyong SMP. Sampun me pecah. Sekolah masang pongkor. Oh, tukang jeres. Nah, dulu rek. Ora apa-apa, sing penting halal. Iya. Sor, yo. Wes, gat-gate lah pengurung-urung. Gat-gate potong. Oh, gat-gate potong. Apa kok dipotong? Kok gat-gate dipotong? Jarmu kok. Potongnya mengko nek anu bulan besar ya. Iya. Yo. Melas item lagune wegah kelangan. Dados. Yo wegah kelangan yo Mbak, Mas. Wegah kelangan monggo Mas Ardi. Iya, Mas Ardi. Nggih, pilih badhe nderek. Nggih. Ojo beksa, nggih monggo. Yuk langsung digawe, Mas. Heeh. Yo digawe dadi didol. Dul. Didol kaya capek. Oh, siap. Eh. Sor. Laras midimu, Bro. Katos. Woyo woyo. Ye opro. Asik pantura. Yes. Atiku Goyang, bareng, sor, sor, sor.
Kakelangan matur nuwun stand beblis duduk manis iki nyambung maring gerujukan Banyuwangi. Gerujukan Banyuwangi. Dutane Mas sinten nggih Bumina? Mas Bayu sing ngersakaken nggih. Mbah nuwun Mas Bayu nggih. Gerujukan Banyuwangi. Gerujukan Banyuwangi spesialis Dewi. Wah. Oh. Spesialis. Oh, spesialis. Pilih Mas Bayu badhe minggah panggungan monggo. Nggih. Mboten. Mangke sambel kemangi bangsane kalajengaken wonten ing gara-gara. Oh, nggih. Monggo. Moga Pak Dewi, gerujukan Banyuwangi. Gerujukan. Pokoknya spesialis lagu jingkrak-jingkrak bangsane. Oh, anger sing. Bangsane jarang goyang. Jarang goyang. Melasi ke Mbak Dewi. Terus. Melasi nang apa? Masuk kangen lho kerokan. Oh, apa iya? Iya, lama itu. Nggih, kapan Mas Bayu jere disengi? Disengi kok keperang peri lah. Iya, di. Kepriwe. Disengi kok metu keti. Ya ora lah. Oh, disengi. Disengi. Ya, oh, napa niku Mas Dalang napa nggih, Mas Dalang? Nen. Mbak Dewi. Sa- oh, Mas Dalang Bayu. Meniko Mas Dalang. Oh, niku biyayine. Oh, bae Mas Bayu Kencono mah. Oh. Sugeng tetepangan Mas kula nembang ngertos priyantunipun. Nuwun pangapunten. Iki biyayine. Kula nggih pun tepang. Kali Mas Bayu. Ya wis tau melu. Urung tau diperintah. Jenengan pun tepang kali kula. Mugi-mugi sukses Mas panggungan. Temenan. Ya yo. Mas Bayu kenalan kula Ci. Lah ora usah. Aja lenjelen. Melu bae lah. Ora usah. Ora di arep ora dijopo ora, ora usah nganyur-nganyur. Kang jenengan kanggo nyung melu. Ora Mas Bayu ora tau nganggo pelawak. Ora usah warna-warna. Nek nganggo pelawak udan. Nek nganggo pelawak udan. Udan terus. Ora nganggo malah udan dislemati sak anu segane ora metu. Oh ngerti-ngerti nek goblok. Bisa bisane. Bisa bisane yo lagune gerojokan Banyuwangi dados. Nggih, monggo. Sor. Urung. Urung lah. Goyang dong. Assalamualaikum. Thank you.
yo yo yo. Matur nuwun Mbak Dewi setan beblis duduk manis Kang Turiman Bokayu Ciblek. Nggih. Damar mancung sinupet dipunggel dhisik mengko sambunang gara-gara. Nggih, ora ketang mengko pirang menit. Aku tak nerusna wayangane. Mangga, kalajaken malih wonten adicara pakliran mangga. Wis tabuh loro iki. Jam loro. Diakal-akal Kang Togo. Akal-akal. Ale betul. Amoran, to.
gotong royong nyambut gawe sayo sayo lukun rukun rukun wih edan ke barat bawor magogok makodo waton we sawangono iki mor nalendro simbar wirangin Prabu Dewa Tentang ora gelem minggat saka Duratis pandeng geseng dadi arang kuat nampani pandenging panduruk ini sembah hidrideran Gerseng modar kowe mor gaseng kowe mor duh megel gaseng kowe nganggo pandening pandulu geni kumbokan wewehane drona bekulak maring inyong parap wih ngono duh mubah beceran iki ya temenan wih aduh yuk walah aduh ya Ibran bawur keparat pucuk be
blegeduk monyor-monyor manuk prit gantil buntute kisah anak Prabu Baladewa paman pendito duno pawan bawor dudu mawanipun piyambak kula mawon gumun kok mboten ate-ate bawor menika digdaya sanget kajenge megel-megel magokok makutha watur menika mboten jeng minggat saking praja Durati kajenge kuat napani nenggolo benedak sanggawe Kakak Prabu Kang Puspito Arum Kasiliring Samirono Mri Sekar Gadung Gan dan nirokong as mawe raras renani ngendriyo Kakak Prabu, Yayi Bathara Kadange pun kakang Yayi. Paman Pendhita Durna pucuk pucuk. Blegeduk monyor-monyor manuk prit gantil buntu tekiso. Ananata Ndarawati nuwun inggih. Ari palenggan samangke menawi peperangan dipun lajengaken sami kemawon rebutan pepesan sumung. Sami kemawon rebut balung tanpa isi Kakak Prabu ingkang baku menika ora kula. Anane kahanan kang kaya ngene bawur dudu mawane dhewe apa yo si adik iki bakal mangro tinggal belane kelawan si bawur. Kakang Prabu sampun kematur sampun pasumelang ing baku. Ari palenggan samangke sumangga Kakang Prabu kula aturi. Jujuk wonten ing kisiking samudra sinarengan paman pendhita. Kula badhe minggah wonten ing kayangan Untara Segara suwarang ten ngarsanipun Sang Hyang Wisnu Bathara. Kula badhe dandang onake kuntul-kuntul onake dandang. Mangke sasampunipun saged kula boyong kembang tunjung seta kula paringaken dumateng Kakang Prabu.
jagat Dewa Yo Bathara Yo jagat Kramu Dinto kaya ngono agawe suka gembiraning manepun Kakang Yai. Yen kaya ngono tak enteni sak pinggiring segoro. Si Adile bakal munggah oneng kayangan untur segoro mboten ngantos suruping. Surya kula badhe maringaken kembang tunjum seto kok Prabu. Welanda. Kresna lagi kedunungan dayaning angkara murka lagi ora eling ngayane reng ngayane kaya gue yang semumbelani karo Ndara Bala Dewa karo Pendita Drona ya Kang Bawor kaya gue anane kena ya men udah jenengene wong anggar lagi ketutup atine kena kaya gue priwe maning luput katurangane mengko anggere anu Kresna munggah maring kayangan untara segara. Luput katurangane mengko kembang tunjung seta diparingna karo Prabu Baladewa sing ngenteni nang pinggiring segara kaya kowe. Banjur karepe kepriwe anggere kaya kiye matur bae maring bendarane dhewek maring ramane. Balik maring karang kade dempel anane kahanan nang Dwarawati ki kaya kiyereng ayuh mlaku ngetutwuri karo inyong sendure Pategalan aturna kahanan Dwarawati maring ramane reng ayuh Kang Bawor.